Kiai Nenggala, Kiai Alugoro badhe kula suwun kula boyong dhateng Karang Kadempel. Piye? Anus maning jajalan sukertaning baune iblis lanat. Wah, dalah ing atase Semar Badrana ya derajate kaceblek. Wong loro saudon telu saurupan wani nyuwun ngampil pustaka wujude Nenggala kalawan Kiai Alugoro. Lah ing atase ming sak derajat padukuan wae ketaman pegeblok. Kok tumbale dadak nganggo pusaka negara Mandura ki anggepe piye? Apa rumasamu sak penamu dhewe kowe nyuwun ngampil Nenggala karo Alugoro? Diem. Ora bengok-bengok to, Bol. Bodasmu kowe. Panus maning jajalan ora. Ratu dipal-palke. Niki meng kari ento apa ora? Nek ora ento ndara antarja ajeng ngamuk teng Mandura. Weh. Aku ngerti basa katur ya mak cilik. Ya ya Antasena ndak tampa. Atmajaku ngrandu gumbala. Ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan. Semune gita-gita ana wong wigati mara matur marang awakmu Punta ing Amarta nggih. Sepisan ngaturake bektiku katur ngersaning Pakde, Bapa Kyai Jodipati lan Mak Cilik Janaka. Ndungkap angka loro sowanku iki ora saka karepku dhewe. Nanging sowanku iki mligi aku diutus karo kakekne Semar. Sira kula diutus dening kakekne Semar tegese Kakang Semar Badranaya. Bener wigatine apa? Kakekne Semar kuwi bingung. Kakekne Semar kuwi nalika semana bingung merga nampa dawuhing dewa yen to Karang Kadempel kuwi dina samengko ketaman pegebluk. Karang Kadempel ketaman pegebluk ya. Apa sira Antasena wis nyatake dhewe? Aku wis tekan kono, Pakde. Akeh para kawula ingkang kekurangan sandang pangan wekasan padha urip ngrekoso satemah teka lelara ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Akeh kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Monggo nalika semana kakekne Semar dawuh karo aku, yen to kakek Semar nampa sasmitaning dewa, Karang Kadempel iso waluya nirmal temah jati, jati temah mulya. Yen to ketenggan ya kuwi kewinastan pustaka Jamus Klimasada pusakane pepundhenku Pandhawa. Mula kang sangka kuwi sowanku ing negara Ngamarta iki diutus dening kakekne Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Malah ngendikane kakekne Semar pasrah bongkoan karo Antasena. Gandeng Antasena dianggep wong sing wani sarta sembada matur marang pepundhen Pandhawa. Welinge kakekne Semar nek nganti Pandhawa ora maringake pustaka Jamus Klimasada, aku dililani ngamuk ning negara Ngamarta. Merga kakekne Semar kuwatir yen ora iso gawe sirep pagebluk sing tumanduk ning Karang Kadempel, ndak disengguh kakekne Semar kuwi dadi pengarep sing ora iso ngayomi mring sagung kawula sak Karang Kadempel, Pakde. Permara remang swamya ngambrang kati karunaning kasose yen aning marga malalat tumiring sang kandha Wastratmaja long lalu mangulati kocap kacarita nalika semanten andadosaken dukaning risang Bratasena sigra majeng ganya lenggah sang Werkudara anatap ingkang putra sang Antasena. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliur. Wah, caidan kenapa perkara kepengin jaluk pustaka Jamus Klimasada nyilih pusaka
kok dadak tembungmu sajake wani ngiyas karo wong gerang. Antasena, kowe iki anake Werkudara. Teko kowe wani ngucap yen to barep kakangku ora maringake pusaka, kowe bakal ngamuk ning negara Ngamarta. Wah, bayi ora ngerti tata krama. Sik, Pak. Aku matur ngersaning Pakde ora ana perkara karo bapak. Wah, mleko matamu. Pusaka Jamuslimosada sing duweni ora mbarep ning Pandhawa sing gaduh, Pandhawa sing duwe. Wah, kowe omong yen ora rembugan karo bapakmu, kowe ngiyas karo wong gerang, kowe ngece karo wong tuwa. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara teka landhep dengkul paningaling Syadi. Antasena matur kaya mengkono mau mesti wae ana pawadan. Apa ta sababe dene Kakang Semar wani nyuwun ngambil pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Janaka kula wonten maring adhawuh. Endakno kamurkaning Kadang Munjadipati. Matura marang Werkudara yen to pun Kakang pribadi ingkang bakal ngasta pustaka tak aturake marang Kakang Semar Badranaya. Ngadepi karo bapakne. Bapak sing salah. Salah perkara apa? Nek ngerti anake kaya ngene iki dikandhani apik-apik nganggo swara ya aku manut. Kok dadak dugang? Apa anggepe sisa dugang ki ming kowe? Wah, setan kowe ya demit. Demit anak-anak setan. Wong edan. Wani karo aku sing tak wedeni apamu, Pak? Wah, deplok ndas, wah deplok sik kowe. Oh, ayo. Jandon wae. Wih, ora kowe klumake. Apa ngadang-adangi karo kakangmu? Kakang Mas, wonten dawuhipun Kaka Prabu Punta. Bilih Kaka Prabu piyambak ingkang badhe ngaturaken pustaka Jamus Limasada dhateng Karang Kadempel. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sampun ngantos nuruti dhateng harganing kanepson ingkang mubal babal. Wekasan Kakang Mas Gendak Sikara dhateng Kang Putra. Menapa mboten lingsem dipun pirsani para kawula sak negari Ngamarta. Piye kok leren teruske ayo. Wah, setan. Apa dikira aku wedi karo kowe? Aku ya ora wedi karo bapak. Aku mbelani bapak kakene Semar. Bapak sing marahi aku nembung apik-apik karo Siwa Punta kok bapak ndugang karo aku. Mergo cangkem elek. Ora perkara cangkem elek ning nek dikandani aku ki manut rasa dadak aku ditendangi. Ngandani anakku ora nganggo kasar. Wah, minggir Janaka tak tendangane. Ayo ngejak pirang dina tak rampungi legane kantiku. Iso leren ora? Nek ora iso leren aja mungsuh bapakmu ayo. Mungsuh aku, pamanmu. Iya iki kok mandek. Gayeng e. Syukur malah melu-melu senengane. Wah ngampleng pas mata e. Antasena dalem, Lek.
Awakmu ing Ngamarta wis budal ngaturake pustaka Jamus Klima Sada marang Karang Kadempel. Tak suwun Pak karo Bapak aja keri. Tindak ning Karang Kadempel. Wah, Antasena sejatine ning apa? Mengko Bapak prisa dhewe ning Karang Kadempel. Awur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawur pandriting turangga esti tetuka wonten timbalanmu Raharja sowanmu pangestripun Prabu Wilujeng Petro wonten dawuh totok gundulmu wonten dawuh sinuwun Raharja sak sowanmu nggih pangestunipun sinuwun Ndarawati Wilujeng eneng apa Gatotkaca wale-wale menapa nganti dhateng Punakawan Petruk kinarya saksi tama badhe atur kula ingkang kula unjukaken resanipun Kanjeng Wing Ndarawati bab sing kepiye Karang Kadempel Ketaman Melaing Jawata lho Karang Kadempel Ketaman Melaing Jawata kasinggihan mekaten apa sing dumadi kathah sesakit kawula enjing sakit sonten tiwas sonten sakit enjing kapraloya wa dawuhipun Kyai Semar Karang Kadempel kedah tinenggan senjata cakra kaliyan Sekar Cangkok Wijaya Mulya lho senjata cakra karo Sekar Cangkok Wijaya Mulya kasinggihan mekaten tatkala narpa Kresna tan tulusa hanyakara ring Sang Resi Jahnawi Suta Gatotkaca wonten timbalan upama awakmu Ndarawati ora maringake piye sampun kawaringan Purbawasisa kaliyan Kyai Semar kula kedah meksa dhateng Paduka Prabu lho meksa piye kula kedah jiat dhateng Paduka Prabu kula suwun Kaniruda paripeksa lho tegese kowe wani karo Wakming Ndarawani ora wani sebab apa lah malang kerik wis tak tekati yen ora entuk trima mati ning Ndarawati tinimbang bali ning Karang Kadempel didukani karo Siwana Yantaka ya kae sing mburi kene tak buandem watu sirahe mudar aku iki romansaku arep ngopo-ngopo kok salah to apa melu ngadeg melu malang kerik kok kleru lho kleru wong derajatmu ki batur kok malang kerik Setyaki ngoten nggih ngono kok omong karo Setyaki lho wong kula niki mung batur kok musuhe Senopati ora entuk tetep kula suwun wani karo aku sing nawedene apamu lah dalah mati dening aku kena senjata cakra niku ursanipun pripun lah kowe butuhmu apa senjata cakra kaliyan Sekar ha ya wis kuwi gawanen Diwas mempeng Diwas ngombe obat minggat oh alah melu seneni ora melu Gatotkaca wonten timbalan Kakang Semar kuwi gedhe lalabane tumrap nata ing Ndarawati lho iki aturna nistakaken dawuh ning
Pranana, awakmu Indrawati uga bakal ngetutake lumaku ning pusakaku. Monggo kula dherekaken rawuh wonten Karang Kadempel Hanjawara. Smobang mangaruna katinetraning angga rapuh kanikara sageter kene donganing kum lirwowo sing pinipan coba petoke ngayamana lha ta Antarja kasinggihan mekaten Bu lho Bagong iki nggih sinuwun eneng apa suwane Mandura? Wale-wale menapa, Bu? Nampi dawuh timbalipun Kyai Semar Badranaya kula kautus supados sowan wonten negaring Mandura. Lho. Ora diutus dening para Pandhawa malah diutus dening Kakang Semar Badranaya. Kasinggihan mekaten. Wigatine ingkang wigatos namung badhe munjuk atur bilih samangke Karang Kadempel ke Taman Pegebluk. Masa menengo wae. Wong ayem-ayem mawon kok. Kok tak sikut raimu lho kok. Menengo wae. Oh nggih, nggih. Karang Kadempel ke Taman Pegebluk. Saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya menawi tinenggan pusaka Mandura. Lho. Karang Kadempel ke Taman Pegebluk bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to ketunggon pusaka Mandura, kasinggihan mekaten. Pusaka Mandura apa? Kyai Nenggala, Kyai Alugara badhe kula suwun kula boyong dhateng Karang Kadempel. Piye? Panus maning jajalan sekurtaning baune iblis lanat. Wah, dalah ing atase Semar Badranaya derajate kaceblek. Wong loro saudan telu saurupan wani nyuwun ngampil pustaka wujude Nenggala kalawan Kyai Alugara. Lah ing atase ming sadrajat padukuhan bae ke Taman Pegebluk kok tumbale dadak nganggo pusaka negara Mandura ki anggepe piye? Apa rumasamu sak penamu dhewe kowe nyuwun ngampil Nenggala karo Alugara? Diem. Ora bengok-bengok to, Bol. Boldasmu kowe. Panus maning jajalan ora. Ratu ini pal-palke. Niki mengkari ento apa ora? Nek ora ento Ndara Antarja ajeng ngamuk teng Mandura. Weh, adalah areng ngamuk piye? Ngamuk punggung tegese piye? Tegesan. Bagong Mandura. Ku nek muni nesusro tenane kaya nggo sound system. Weh, weh. Kaget aku ngajan. Wong kok ora tau iso sabar. Ayo bali, mboten, Bu. Bali ora? Mboten. Wangsul menawi kula mbeto Nenggala karo Alugara. Ora gelem bali, mboten. Kowe mangkel karo Baladewa, kowe bocah wani karo wong gerak banget kowe. Boten wong ora pelek. Ayo, kandhano bapakmu ora wedi aku. Kowe iso dikandhani apa ora? Kowe aja nentaki ngampurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku wong tuamu, kowe aja ngeyel karo aku.
kula sampun prasetya dhateng Kuwa Semar Badranaya. Menawi kula mboten saged mboyong nenggala lan alugara, plalah kula tekaning pati wonten mriki kula enthengaken wae. Wah, iblis larat. Kowe malah netangi kamurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe kepengin jajan nesune Nata Mandura. Koko Prabu kula aturi sabar. Ngapa iki? Marai ra gayeng. Nek wis gayeng wis Koko Prabu kula aturi sabar. Ngangkring. Wong edan pono kawan kok ya werna-werna Koko Prabu sabar. Kresna inggih. Lah kok dadi kowe ngendhak kalawan kamurkaning pun Kakang Mandura. Koko Prabu. Menapa ing dipun aturaken para putra menika saestu leres lho. Bener piye? Karang Kadempel mbetahaken bantuan saking Paduka Kanjeng Koko Prabu. Lire piye? Sabab kula ugi sampun ngaturaken pusaka kalih. Lho, Ndarawati uga ngaturake pusaka loro. Inggih. Senjata cakra kaliyan sekar cangkok Wijayamulya. Sing boyong sapa? Gatotkaca. Mila menawi Antarja dipun utus wonten negari Mandura supados nyuwun ngampil nenggala lan alugara menika sampun trep. Ning nenggala alugara kok ora bakal iso pisah karo Kakang. Inggih, panjenengane Kang Asta sing wigati rawuh ning Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Ya, manut aku. Kadempel aturing para putra ke Taman Pegebluk. Pripun lek kula lajeng matur. Sampeyan mesine prisa nek Karang Kadempel niku ayom ayem tentrem. Lah rak tenan to. Wah pancen mung do diapus iki piye iki? Koko Prabu sabar rumiyin to, sabar rumiyin. Kakang Semar ngaten menika mesti kemawon wonten ing dipun kajengaken. Ya piye? Tak rungokke aku. Kula pancen pasrah rawuhipun para pepunden kula. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Supados rawuh teng Karang Kadempel amargi kula niki entuk kewajiban. Lho, kewajibane apa? Kewajiban kula matedhakaken kinarya lantaran tumedhaking kanugrahan. Ingkang badhe dipun tampi ndara-ndara kula sedayanipun ingkang sami rawuh wonten ing Karang Kadempel. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa, Ndara Werku, Ndara Janaka. Mergi tentreming jagat menika sampun dipun sampiraken dhateng pundhakipun ingkang sami rawuh wonten ing mriki. Ndara Puntadewa nika pambayuning Pandhawa benjang kedah mangrurah satru murka ingkang pengawak sata Kurawa wonten ing perang Bratayuda.
Menawi Kurawa sirna jagat menika badhe ambabar donya anyar ing kebak katentreman. Sinuwun Kresna menika pujangganipun para Pandhawa anggenipun badhe nuntun lampahing perang Bratayuda. Tanpa nata Ndarawati katentreman boten badhe kababar wonten ing donya langkung-langkung sampeyan iku titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa sing tukang andum kabagyan ya katentreman. Kosek lah banjur gandeng ceneng kalian Koko Prabu Mandura. Kula mboten wani narbuka ndhisiki karo kodrate sing kuwasa. Ning nuwun sewu ajeng kula buka sithik mawon. Arepa dikaya ngapa sinuwun Mandura benjang kinarya dados cucuking ngajurit saksampunipun perang ageng Bratayuda. Anggenipun tansah ngayomi jagat menika sesarengan kalian putra wayahipun para Pandhawa. Lho. Kresna iki karepe piye Koko Prabu? Sampun. Mangke Koko Prabu badhe pirsa piyambak lelampanipun. Ning ngendikanipun Kyai Semar menika dadipun nugemi. Mongko sing duwe Pandhawa sinuwun Puntadewa sing dadi cucuking pusaka jemparing utawi landheping Bedama Ndara Werkudara lan Janaka. Tanpa Ndara Werkudara lan Janaka sing duwe niat ngisah sangkara murka tentrem menika mboten ajeng isa digayuh dumugi jaman menapa kemawon niku estu. Lah terus piye Kakang? Ngentosi sedhela mawon Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone pukulun sangasih prana Semar. Ulun mung bakal ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan jumbuh kelawan sasmita ulun ingkang wis ulun dawake kelawan jeneng kita. Kita wis bisa nglakoni nglumpukake para-para ingkang bakal ambabar katentreman jroning jagat. Ya kuwi kita Puntadewa, Kresna, Baladewa, Werkudara, Padine Janaka, pangareping para luhur ingkang bakal mbabar katentreman ing jagat raya. Mula seksenana dina iki bakal ulun patedhakake ya kuwi ingkang winastan wahyu katentreman bisa kinarya kekuatan lahir batining para-para ingkang wis kajibah mbabar tentreming jagat sawiku iki Semar. Ngaturaken panuwun Bukulun. Iya tiba sepadha-padha. Bukulun ngaturaken panuwun, Bukulun ngaturaken panuwun. Bukulun ngaturaken panuwun. Wah, penang kakekku aku ngaturke panuwun. Bukulun kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Padha manunggala. Nadyan durung ditunggalake kelawan lelakon utamane si Baladewa nanging besok bakal ditunggalake lumantar lelakon manunggal kelawan para Pandhawa. Ngesaken dawuh paduka Hyang Adi Bukulun. Mati aku Petra, aja Petra, mati aku ngapa Petra, ayo bali. Kurawane Jabali. Oh iya Petra, iya Petra, aku njaluk ngapura Petra. Bali kono, ora ngasto, wong kaya lagi do rapat kok arep dikacu. Oh iya Petra. Ayo senggune arep apa kuwi? Iya Petra. Kurawa anggere do rapat ditenono. Mbangane diajar Ndara Werkudara lu wong tak ajar. Oh iya. Kaya bali kaya. Ayo dite. Ora ndedet. Ayo mulai kono, mulai. Karto Marmar ngopo? Iya Petruk. Ayo bali kabeh, bali kura bali ora bali awase. Kok geger
blek-blek ditutuki apa Petro? Durna kok ajeng munggah teng pendopo Pedukuhan Karang Kadempel ajeng gawe kisruh njaluk wahyu. Ajar ning dalem. Kurawa, undurke. Lah ya syukur. Werkudara. Iye. Wis ora nyambut gawe kowe. Yo. Petruk ngaturake panuwun. Ora mbok sifat mbaran. Kula tepasi kok menan. Kuntal kabeh penyakit-penyakit do kuntal kabeh. Pun saniki pun tentrem samudayanipun, pun pikantuk payu katentreman muga-muga. Ayo Pak, ngendi kok Pak? Sak pengker kula pamulangan ageng luhur mriki mugi tansah pikantuk katentreman lan tansah hanjayeng bawana sinuwun.